Paring nah. Mbak Erna, tak paringi berkat. Nah tunggu berkat. Paring nih Mbak Erna. Makasih, pintere. Gimana ngene Mbak Er? Ojo duwene Agung wene Mbak Erna ngono. Tak aku mandek delok ta ngene Agung. Wene Agung yo nek omah berkat akeh aja wene Mbak Erna lah omong ngono. Makasih banyak ya, Karepe yang ngoleh-ngolehne lho. Karepe yang ngoleh-ngolehne lho. Yo alah. Legi-legine sudah kuwi tae enggak boleh. Sudah ini. Es kok udah ora apa-apa. Dari boy kok. Ya kuwi lek kuwi enggak apa-apa. Enggak, wis tak banyu. Banyune saiki. Akeh boy. Enak ta? Makasih ya. Sesuk. Manjane. Mare meteng. Enak. Dibuka disendoki. Buahe tak buka. Gimana atur dintekne to? Untuk nganu anake. Oh, anak umur. Dibuang ya. Tak DRC. Iya lek kuwi bersih. Mangan apa-apa wis. Tapi lek makane roti muni di Rambut terehane lho. takne. Rambut terehane lho. Ngantuk lek Mas. Ngantuk isan kita bayar. Sampai dalah. Mak mau apa rip ratu iki? Apa to? Sing ngupasne sapa sing ngoncekne? Heeh. Yo bodhe. Untune jane nyandi ta iki? Ngoten ya. Cendela sing ndi sing dipangan? Katna sama Ning ngendi? Kae. Oh, cendela kae to. kae. Oh, lawang etalas nganu rolling doll kae to. Saya Pak Ninja sesu, Pak Ninja. Wis mang tak jak to. Apa seneng? Hah, bangunan sesu. Tuku apa lek nek bangunan? Sumpah. Numpak apa? Ninja. Jerek Supra. Bebas apa ora iki? Hebat jago, macam Menyu. hebat jago. Lek bengi iki pacare sapa? Pak Atem. Oh, Pak Atem. Tak tere yo, main Pak Atem yo. Usah. Oh, Pak Atem. Tarik sis. Ngendet rek, ngendet. Buka sithik. Ngene iki piye ngene iki terusane iki? Boyokku piye kejo iki engko. Kok ora ngentot dengaren iki mengke? Untuk tempe ini kayak apa? Pak tempe bosok. Tempe bosok. Wah. Jo. Jong. Wong. Mengaji. Hmm. Piye lek ngaji? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Ayo. Muhammadur Masa. Rasul. Labo. Wah, masa lek guyu kaya ngono kuwi kaya jin gak oleh ngono kuwi. Wong wedok lek guyu ora oleh ho. Ditutupi lek guyu. Wong wedok lek guyu ditutup, lek guyu ditutup. Piye lek nutup? Tak entute nah. Kapok nak. Lek guyu piye? Ngene lho. Ditutup. Entute. Tak entuti tenan kok ki engko. Sing kaya tikus iki sapa to? Iya. Sing kaya tikus sapa? Bukti. Kamu Dewi sing kaya tikus sapa? Nanti. Kamu. Kapan piye? Sapa sing kaya tikus? Nanti. Sapa? Sing kaya tikus sapa? Nanti. Sapa? Satu. Natu. Natu dhewe heeh. Pulipul. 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 Roti saiki ngono. Kayak gadis gini iki. Kayak gadis lek ngene. Sing numpas klambi iki sapa? Bukti. Kayak gadis. Nah tuh, dikokne saiki ya lek wareg ya. Enak adem-ademan bakso. Ya, dikokne Mas apa ya? Oke. Saiki ya. Ya, Mbak Eko kok makan. Urip nanti tolong tak ambilin. Met.
Ini bocorannya ini barangnya itu betul guys, kira ready barangnya aja enggak banyak karena Ritna tuh ini kak ya apa Ritna tuh kenyang kayaknya masih kenyang jadi aku ambilin nggak banyak nanti timbang nggak entek lah ini maghrib enak rek hujan-hujan sesuai cuaca aku juga nih gak akeh rek mergane wis posisine ngene anake bilang rodok warek aku ngono iki apa iki saus ibona ya Mbak Dok tambah lagi loh Dok ya ibona Dok udah oke Kurang anaknya Mbak Erna sama yang ngomong ini ya kita tuh kan api Bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik Asike ayo diimam berjamaah kok tahlil lah Arab kok dimamsik tak jikok nih lek mau tak ambilin Dang mam lo piye kira nanti pangan ki nyapa kok ngeper-ngeper Rotok anu, rotok aja. Rit tuh. Apa penak nih? Penak tempat ini sana bangunan. Delok bangunan. Tempatnya arep kowe. Tempatnya gledekane Pak Tukilan. Masa? Tempatnya apa? Terus numpak apa dan bangunan? Ninja. Ada bebas aku. Emak tahu. Kowe njaluk pijat ini kesel lek nyapa lho. Kesel lek nyapa? Mencari gadung. Lunjak-lunjak joketmu to. Saiki renek musik. Renek musik piye? Heeh, terus ki piye? Sisiku. Di sisi. Sambut deh. Tarik sis. Iso apa? Putra siapa Bang? Nato. Ambune kaya apa? Ya tapi bahasa. Itu nada tuh. Bebas. Lah pacarmu siapa to saiki? Mbak Atim. Matimnya mau? Sangat. Mau ngising matim. Nggak kasar ya? Masuk bebas aku. Yo kemudian jikok ya. Nah. Desa esok budal lho ki. Asminan desa esok budal ya? Yo. Ayo bisiki. Lah makane ndang ngledak kasur sesuk-esuk ben iso tangi. Soalnya budale subuh.
Iya, numpak truk. Golek randang turu engko subuh engko ya ora iso tangi. Bawa Icun. Mbak Morijan. Mantan bejo. Apa? Mantan bejo. Sing bejo sapa? Kondi kuwi. Oh, Natu saiki pancen bejo. Ora tau ngomong ngene kok. Rip Natu pancen bejo, Rip Natu berlendet-lendet. Mari kok ning radio teko ndi lho cah iki kok iso kukuk Mbah Sing Marijan. bejo sapa? Aduh. Natu. Natu pancen bejo. Ngono ngece ngono kuwi. Jangan Ngece. bening bejo ya niki ya. Jangan kowe. Jangan kluwe. Malah jangan kowe. Malah enak. Iki lho. Biasanya diurut makrun mak tur sampai turu-turu tak pijeti lho iki ya. Enggak oleh meni boyokku boyok keju enggak oleh. Dia ini enggak ngene, Mbak. Jadi arep nyedeki selamatan dia ini nggodho to. So lali lali. Oh, hambune. Mene kaya apa iki? Ya, bebas. Kemarin main-main muni ngono golek ana mangan kok gampang. Ini beseng-beseng tau tak senenek ku tawani kok. Enggak oleh muni ngono ya. Enggak oleh lho ya. Enggak oleh muni ngono kaya Randy aja dinut kaya pengedan kaya ya. Lek ngompol ora apa-apa lek mau ngompol. Enggak jorok, oke? Bode. Kok dia metune. Kaji kan piwo. Oke, bos, piye? Lek ngene carane tak rabekne karo anange lek jami ya. Oh, usah. Ya usah. Tak rabekne karo anange lek jami ya. Oke, Lek tak rabekne karo kuwi ya. Jami. Jadi, Natu, muni oke bos. Nah, oke bos, piye? Kebas. Bos. Oh, Kang nek kasur ya sono. Yo. situ tuh. Heeh. Wis ngowan. Nah. Kasur kemulih Kasur yo. Ya kasur yo. Boyake keju iki kok. Yo kasur yo. itu kadung turu angel tani Sapa kuwi jenenge Mbak sapa? Mana? Erna. Kapan? Cinta apa ora Mbak Erna? Makanya bangun, Pak. Besok pagi karo Mbak Erna di Klabang. Nanti udah iku, Bu. Iya, Apa? ketangkuku nanti ya. Wis ketoki no. Dan kalau Kok dhewe ra oleh ngongkon-ngongkon. hei, Ndang budal. Kemulit bundut. Mulih jiko nang, sesuk-esuk Mbak Erna lek ra manut engko Mbak Erna mulih. Yo sadar kok saya. ayo tak baturi lek jami. Iya. Apa kuwi mau? Hadhe sapa wi? Jang baturi Apa ndang disile. sing jangan cuy. Ayo cepat. Aku kuman. Kayak selimut teh, wes jika. Oh iya no, mbak sing kalem-kalem. Yo. Meluncur. Lek jami arep turu. Nang kemulan. Ora lanang sih sing pasangane. Kemulan dhewe. Berdoa sik. Bismillah. Oke. Idi salehne kuwi wis digua. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya. Habis. Habis.
Kamu. Amin. Sedang. Iya. Sik banyak Mbak Er. Weh diempok-empok Mbak Yune rek, diempok-empok Mbak Yune. Kan turu. Lah, Bobo. Wis. Urutan gula ku ya. Urutan gulu. Tata rencana kali. Orang iya karo micuti yang ngepuk-ngepuk belum kecil Kok setangi? Bebas lagi. Maju pernah. Aku lek enggak mantan Kalimantan aku. Merem nih dia. Merem. Nih. Sama ora. ada no kenatan Hadir kan. Lah iya sama ora. Bebas ora. ada no kenatan Bebas apa ora. maju Soalnya sama aku nanggal lah. Salah. Ya kene yang baju putih. Ya. Ngelak dah. Saya ngora ora setawa. Linggo duduk mah aku ngono. Duduk. Duduk ora Mas Rapo. Duduk. Tumbas nih Mbak Era nih Indomaret. Nah. Ora oleh njembreng katok, enggak oleh didone wong. Wong wedok iki privasi, enggak oleh meke. Enak. Apa nih rek ngantuk. Bobo. Dan turu. Apa jamaahnya coba? Subuh apa jamaah? Heeh. Iya.